ten papan panggilan ingkang langkung sae paling sae menuju Allah menika ini Rasul ingkang kaping kalih monggo terus menerus istiqomah lan berkelanjutan nyebut asmanipun, kirim salam dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkung-langkung teng bulan Rabiul Awal, bulan-bulan ingkang bulan momen terbaik, waktu terbaik kangge kula panjenengan sedaya ngiling-ngiling mempelajari tentang kehidupan, tentang pribadi, tentang mengenal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kersane kula lan panjenengan sedaya semakin takjub, semakin cinta, semakin bersemangat kangge ngikuti sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan monggo kula ngajak dumateng jamaah ngelurusaken niat bagi tenggamu menika kula lan panjenengan sedaya saged empal malih ten Masjid Manarul Iman saperlu tolabul ilmi, saperlu belajar ilmu agama ten Masjid Manarul Iman kersane iman kita, takwa kita semakin terus meningkat kados judul ingkang sampun dipun serat kalih Ustaz Salim As-Saqafi inggih menika agar pakat kembali. Nah, ini dalam pikiran kula ketika kata kuncinya kembali berarti saderenge nate boten iman, boten sedih, atau mungkin mengalami gradasi iman, mengalami penurunan iman sehingga sempat kehilangan kenikmatan dalam beribadah, sehingga kehilangan kenikmatan dalam ketaatan kepada Allah. Mungkin bahasa saat ini futur atau saja mungkin kangge kula panjenengan sedaya sing nate futur, nate tiba-tiba males teng masjid, nate tiba-tiba pergi, mungkin pilek, mungkin linung, mungkin sibuk, mungkin tersita perhatiannya teng sesuatu yang lain sehingga boten semangat ini boten masjid mengikuti sholat berjamaah, mungkin males akhirnya anggih pun ngaji, maos Quran, buka Quran, poso sunnah, lan link-link. Nah, ini mungkin fase-fase futur, fase-fase kehilangan atau penurunan iman. Nah, ini wonten mungkin amalan, mungkin ilmu, mungkin nasihat dan arahan saking beliau Ustaz Salim As-Saqafi kersane kula lan panjenengan sedaya saged njaga iman dan takwa sehingga ketaatan itu saged kembali iman, saged terus menerus bisa dirasakan kenikmatan. Nah, insyaallah monggo kalian maos bacaan basmalah
agenda menikah sakit dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kersane mangke boten ganggu-ganggu bagi Ustaz Salim nggih nonton saking mriki langsung ke Jombang Ustaz nggih. Monggo dipun milai mawon kancanan yang Ustaz Salim wekdal kula sumangga. Suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji nak orang semangat kira-kira gak bahaya tak? Bahaya napa mboten? Bahaya napa mboten? Ketoke ngesong wis sudan ta? Tenane. Ketoke wis kok. Mosok gak kerasa? Berarti kurang peka iki. Ngesong pun udan, tandane udan, jawabe salam kados rupuk udanan. Napa? Napa? Blem? Blem? Sing jawab banter kula dongaken mugi-mugi keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang gadah hutang mugi-mugi ya utange ndang dibayar. Sing kepengin tindak Makkah lan Madinah mugi-mugi Allah mudahaken. Amin ya rabbal. Jawabe banter, gak banter tak tinggal mulih. Iya tenan ta? Tinggal mulih tenan pokoke. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibuke tambah itu ngono. Jane ngesong kok dilawan. Lah nggih. Innal hamdalillah tsummal hamdulillah amma ba'd rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Niki suarane jelas apa mboten? Jelas apa mboten? Kula nyawang mejite lho gilaben. Gawedene niki nak subuh ngono mungkin gak muat ketoke. Nak subuh gak muat. Digawe kuwede mergone subuhe gak teko omahe dhewe. Alhamdulillah dalu menika dadi kula kalih rencang-rencang napa budal mulai Sabtu sonten tindak Ponorogo mantun niku injinge ngaos teng Magetan Ahad pagi, sore niku wonten Sedayu Lawas, terakhir enten ngesong gini iki terakhir jenenge terakhir ya wis garek sisa-sisa. Engko gak usah suwe, sementing ilmune manfaat lan barokah. Amin ya robbal alamin. Bapak ibu-ibu sedaya ingkang rawuh wonten kesempatan menika alhamdulillah kanthi izinipun Allah SWT dalu menika kula saged silaturahmi wonten ngesong Masjid Manarul Iman dalam kondisi sehat walafiat. Ibu-ibu ya semangat
Senajan mari isak niku enake napa? Bar isak iki enake napa? Layah-layah enak tenang. Nggih napa mboten? Oh iya, malah pengajian. Tapi kula salut nggih. Senajan layah-layah enak tapi jenengan tindak mriki dalam kondisi ya ambek sikile desuk wis wegel seminggu wis kerja. Tapi alhamdulillah taksih sempat menyempatkan diri untuk thalabul ilmi. Mugi-mugi Allah bales rasa capek, rasa kesal, payah jenengan sedaya kanthi surganipun. Amin ya robbal. Sholawat salam boten supaya kita doakan dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun maringi dumateng kula lan panjenengan sedaya setunggalipun syariat Islam. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten Masjid Manarul Iman niki mengke menawi Allah ngersakaken mugiya sedaya keadaanipun husnul khotimah. Amin ya robbal amin. Purun husnul khotimah. Purun husnul khotimah. Purun apa mboten? Ayo nek gak purun ya kebacut. Nah iya, urip pisan mosok mikir penak urip, penak mangan yo pisan-pisan mikira mati kepe gak nyauti tak tinggal mulih tenang kok. Nah nggih. Jadi nek enten donya iku nek sing dipikir urip penak, numpak kendaraan penak. Nek omah ya turu sing pepenak, iki wong akeh saben wong iso. Ning sing kadang terlewat luput dari orang niku piye amprih saene sedone gak gampang. Perlu ada pembiasaan. Sadereng kula lanjutaken ngesong mboten enten toko napa mboten? Enten toko pecah belah. Kana sing dodolan gelas maksud kula. Hah? Mosok iki mbok gak ana gelas iki ya apa iki? Mosok panitiane gelasnya gak duwe. Enten nggih ngesong gelas. Lah kula mosok kok nyeglak ngene iki ya apa iki? Sakwangane gak njaluk cuma yo piye ngono lho mosok ngene waduh iki enten gelas nonton kula gak njaluk cuma ngeten lho pantese iki tak milih bingung ndi gelas iku gak teko-teko. Mbok kula mboten nyuwun cuma ya pantese minimal ya nek sedotane ngoten lho. Ah, iya. Lho nek sedotan alhamdulillah. Jazakallah matur suwun. Nek ngeten kan rada lumayan mending ngono lho. Apa ngarit to piye? Nggih, yo minimal mengke enten gelas nek mboten enten sedotane. Pangapunten nih, gen podo penake ngoten lho maksud kula niku. Lha jenengan nyawang kok dibaten, iki ustaz kok ngombe kaya nek tegalan ngene. Nah niki insyaallah dalu menika. Dadi niki termasuk napa ibaratnya niku pertemuan yang spesial. Kenapa kok ustaz kok spesial? Sebab kula jenengan terlebih kula nggih dereng kenal jenengan ya kenal paling maca flyer nggih napa mboten gelem teko gelem rawuh gelem dugi niki termasuk spesial sing jelas dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma utiya ahadun khairan wa ausa'a minas sabri mutafaqun alaihi.
Gua Pak MC, Pak Bayu. Oh nggih. Ini wong golek gelas Pak Bayu. Jadi pengajiannya tentang gelas. Nggih, luput niku. Ning pantese maksud kula niku pantese. Mungkin nak sanes wekdal nak ngundang tiyang niku ya enek gelase aja cerete ngoten. Satu tema, satu pembelajaran sami-sami kula nggih belajar. Amargi kula nggih secara usia ya nggih enom. Kelahiran 83 berarti nggih sekitar usia piro? 40. Nggih usia 40 nggih ndek ingi. Iki arek ndek ingi tadi. Cuma sami-sami belajar satu pemberian Allah yang paling baik. Diling-eling niki. Wa ma u'tiya ahadun khairan wa ausa. Tidak ada pemberian Allah yang paling baik, yang spesial, istimewa yang hari ini kita dapatkan malam ini di Masjid Manarul Iman. Kadang orang nggak nganggep sepele. Padahal Rasulullah sendiri menyebut kata-kata khairan, ismu tabdil, sesuatu yang terbaik. Apa itu? Sabar. Gak sabar, mesti sampean wis budal mulai. Gini betul? Gak sabar mesti nggih bar sore wis mulai. Iku mau enak-enak mantun isak niku napa? Layah-layah enak tenan. Delok Ikatan Cinta. Enten Ikatan Cinta. Lho, ibuke nyauti. Bapake gak tau delok blas kok. Makane bapake gak ngerti Ikatan Cinta ya apa Ustaz, sami, Pak. Kosong-kosong pokoke. Ngono ki sinetron senengane wong wedok ngoten niku. Nah. Jadi tiyang niku menawi Allah paringi kesabaran niku harta teristimewa. Wong gak sabar omah-omah iso suwe apa cepet bubar. Kira-kira wong omah-omah bebojoan gak sabar kira-kira suwe apa cepet bubar. Wong gak sabar makanya Syekh Utsaimin niku wa in kana saburan tahmilu kullasyai. Syekh Utsaimin niku jelasaken ngeten. Wong iku nak sabar insya Allah bakal etuk napa kemawon. Wong nak salat sabar niku hasilnya ya beda. Biasanya kan Ramadan ini kan ruame nggih. Napa niku video-video salat sawapate randu bila pinten rakaat 7 menit rampung. Iku nak didu ambek sirkuit Mandalika kalah cepet. Sampai gak sabar. Misale didu ngoten lho. 7 menit wiku piye ngoten lho. Cuma dengan kesabaran salate ya tenanan, enak, nikmat niku nggih rasane ya beda, hasilnya ya beda. Makanya malam hari ini satu tema agar taat kembali nikmatiku, harapan kula mengkaji satu tema ini betul-betul tiang mantun ibadah niku enten rasane. Misale kok bar salat ya wis padha wae, salat gak salat ya padha wae. Niku perlu dikoreksi, perlu diteliti. Kok iso ngoten lho. Kalau diteliti maka perlu dicari ilmunya, golek ilmunya. Pados ilmune ingkang napa nasihat ingkang dipun sampaikan Imam Ahmad bin Hambal niku ngeten.
hajatun nasi ila ilmi syar'i a'dham min hajatihim ila ta'ami wasyarabi li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Tak baleni pisan kas. Hajatun nasi ila ilmi syar'i a'dham min hajatihim ila ta'ami wasyarabi li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Mun paham napa dereng? Mun paham napa dereng? Tenane masjid ngene iki megahe niki hakul yakin kula niku husnudzon isine santri tok. Makanya gak perlu terjemah ke mungkin sing terjemah ke Pak Bayu. Oh, setuju nggih? Calon kok. Calon jadi calon. Nah, jenenge calon ya muga-muga sida ngoten mawon. Nah, yang jelas niku camat, calon. Calon mati kabeh iki. Iki gak iso ngelak iki. Ndelik ning endi nek suwayahe mati ya mesti mati. Nyang Amerika nek jatahe mati ya tetep mati. Wong ngesong wong teko Sabang apa Merauke ngwetan teko Merauke misale nek wae mati ya mati. Jenenge camat, calon. Nah, calon anggota ya iso dadi iso ora. Nah, ning dongakno gen dadi duwe wakil Pak Bayu. Amin. Gak kampanye lho. Nek wong saleh dadi niku ya perlu didukung ngoten lho. Ning nek wis etuk apa-apa aja lali. Oh, ibu-ibu langsung ngapal, lali paling. Lali ning mboten nak Pak Bayu niku mboten beda napa mboten ngejeni. Nah, kembali nasihat Imam Ahmad niku hajatun nasi ila ilmi syar'i. Butuhnya kita terhadap belajar ilmu agama itu lebih urgent, lebih penting, lebih butuh ketimbang hanya makan dan minum. Saniki sak kuat-kuate wong som sedinten nak dahar ping pinten? Iki wong som gak ono ketok iki. Iki wong Amerika kabeh lha iki. Sak kuat-kuate wong ngesong nak dahar sedinten ping pinten? Ping pinten? 3. Enten ping 10. Oh, gak ono. Wetenge mbledhos piye? Paling banter ya pindho napa ping 3. Paling banter. Nak rodok lemu sithik kados sinten? Kaya kula ngene, wis kaya aku, ngono kok ngarai liya kok wis kaya aku. Iki paling banter 3 wis kulaan apa kualaan kok. 3 30 apa 3 ya mbok. Nah, butuhnya kita terhadap ilmu agama itu jauh lebih besar ketimbang kita hanya butuh makan dan minum. Kenapa? Li'anna rajula ya'kulu fil yaumi marratan aw marratain. Dawuh Imam Ahmad niku wong mangan niku paling banter ya pisan apa pindho. Wa amma hajatuhu ila ilmi syar'i bi'adadi anfasihi. Sedangkan butuhnya manusia terhadap ilmu syar'i, ilmu agama sebanyak bilangan nafas yang keluar. Loh. Jane kula tanglet, wong omah-omah iku butuh ilmu apa ora? Wong omah-omah butuh ilmu napa mboten? Wong salat butuh ilmu napa mboten? Wong ngaji butuh ilmu napa mboten? Wong didik anak butuh ilmu napa mboten? Wong dahar butuh ilmu napa mboten? Loh. Semuanya ternyata banyak. Urusan tidur saja kalau kita paham dengan ilmu agama, niku beda hasilnya. Padha-padha mlebu nang masjid,
bagi orang yang paham ilmunya dengan yang orang hanya sing penting kok loyan napa badhe tindak teng masjid misalnya namung ngiyup ya itu ayo mau ngiyup tok gak panas adem asene. Cuma ketika masuk masjid niatnya karena ingin niat iktikaf lillahi ta'ala, mlebu masjid itu pahala iktikaf. Niat mlebunya masjid melaksanakan sholat 5 waktu dapat pahala sholat berjamaah. Niat masjid masuk masjid dalam rangka tolabul ilmi, kira-kira angsal pahala tolabul ilmi mboten? Itu apa nah? Itu niat masuk masjid gara-gara pengen silaturahmi, ketemu kanca-kancane, ketemu Pak Takmir masjid, ketemu liyan-liyane napa angsal pahala silaturahmi napa mboten? Angsal mboten? Itu lho, padahal iku baru mlebu masjid. Duwe ilmu beda rasane, hasilnya beda. Padha-padha tileme, padha-padha turune, tangi turu punya ilmu belajar agama. Oh nak bar tangi turu iku maca WhatsApp malahan. Lah sing digoleki HP kok maca napa? Maca napa? Doa dibaca ikatan setan terurai satu, terbuka satu. Bangun tidur, kemudian berdoa, kemudian mencuci tangan, kemudian wudhu, ikatan setan yang kedua terbuka. Bangun tidur, mantun niku berdoa, cuci tangan, berwudu, sholat, ikatan yang ketiga terbuka. Mangkane tiyang ngoten niku nak esuk titenono, titeni niku napa? Titeni niku napa? Tengono tiyang niku nak esuk niku wajahnya niku berseri-seri meskipun usiane 70 kunjul. Enak dipandang niku. Nah, sakniki kula tanglet, tiyang niku dahar rasane gak enak niku kapan? Kapan Pak? Bu? Wong dahar terasa tidak enak niku kapan? Kapan? Ketika iki gak jawab tak tinggal mulai tenan kok. Ketika sakit. Oh, ibu-ibu anten. Ketok iku dereng dahar dalu ketoke. Dereng to? Sampun. Lah kok gak banter belas jawabe. Apa wis entek? Mun telas. Nak wis telas ya rampung ya sadaqallahul azim. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim mulih. Hari tiyang niku boten saged ngraosaken enaknya makan meskipun didepi. Panganan sing paling enak Lamongan niku napa? Soto terkenal enten mriki pundi Pak Bayu? Gak tau jajan ketoke. Ha nggih. Pundi Pak? Soto terkenal niku enten mriki iki pundi? Ngesong. Hah? Curah Malang. Lamongan kota. Lah demen. Masa wong ngesong gak iso gawe soto. Padahal kula niku wis angen-angen kok nek nyang ngesong kita itu soto ketoke. Ternyata gak ono. Wis gak apa-apa. Tiyang dahar soto krasa gak enak niku pas tiyange gerah sakit lara didepi soto lho sing sak
sewenake nomor siji Lamongan, sak Lamongan, nak awake lara, nak awake sakit, yo gak enak. Sama. Ibadah nggih sama. Ibadah niku terasa nikmat, taat niku terasa nikmat manakala orang yang bersangkutan niku sehat. Hatinya, sehat jiwanya, sehat badannya. Tapi nak wong niku mau misale nggih, misale niku wau ibadah nikmat, taate hebat, salat yo betah suwe, maca Quran. Tak niki kula tanglet jenengan nak esuk misale didepi enten ngajeng jenengan niku enek HP ambek Quran, milih pundi? Milih pundi? Gak mungkin, wong ngesong gak mungkin. Kok ngenyemen wong ngesong mosok sing dipilih HP? Gak. Mesti sing dipilih niku Quran, dipilih sing ditinggalke. Berarti bodoh wae. Nah, maknane napa Ustaz? Kalau di pagi hari jenengan nyauto niku, misale nggih, jenengan mengke nyauto enteng. Bar mari subuh, bar subuh misale kok maca Quran sak lembar. Jawaban enteng, sak lembar. 2 lembar. 3 lembar. 4 lembar. 10 lembar. Enteng. Ya wis ngajine wis rampung. Berarti tidak ada masalah. Bersambung. Sedekahul adim. Nak wis niku. Cuma misale esok mari subuh, mantun subuh nyekel Quran ige setengah muka, angope wis ping 20 jaran. Anggap meneh. Ya materi iki ya penting, perlu dikaji. Ngoten lho. Jadi betul-betul harapan mengkaji materi niki niku salat niku enake kados menikmati soto. Maca Quran enak, sajus enteng. Salat ba'diyah, qobliyah, ba'diyah enteng. Salat 5 waktu berjamaah enteng, sedekah enteng. Nah, itu yang kita inginkan dari mengkaji materi ini. Maka Dr. Abdullah Amin Asy'aqawi niku menyampaikan nikmatnya ibadah niku ndak semua orang Allah kasih. Ndak semua orang Allah kasih. Karena itu bagian dari mihnah. Pemberian yang Allah berikan sesuai dengan tingkat kadar iman seseorang. Kadang kan enten nggih, tiyang niku jenengan tingali, menten masjid niku mengke jenengan tingali. Dikire kuat, salate tenang, enten mboten? Enek apa ora? Enten. Ngajine kuat, enten mboten? Berarti piyambake niku betul-betul bisa merasakan nikmatnya taat yang Allah titipkan dalam situ. Ini ada kisah di Rusia ketika Syekh Al-Kandari niku piyambake niku mengadakan roadshow musafir ma'al Quran. Musafir ma'al Quran itu sampai di sebuah tempat pembelajaran Al-Quran ada orang yang buta. Mriki enten sing rawuh, mboten saged ningali. Enten. Sehat sedaya to? Sehat sedaya to? Enten nggih? Oh, enten. Alhamdulillah kabar gembirane ngeten.
Ketika Syekh Al-Kandari niku tanglet kepada orang yang buta itu, orang yang buta loh. Piyambake ditangleti, limadza ta'allamtal Qur'an. Kenapa kamu kan tidak melihat buta, punya udzur, punya alasan syar'i, kok tetap belajar Al-Qur'an? Jawabannya luar biasa. Kulo niku sampai hari ini kalau mendengar dialog niku ya Allah terenyuh. Kadang niku belum sampai ke situ niku belum nyampe. Ketika ditanya Syekh Al-Kandari, limadza ta'allamtal Qur'an? Kenapa engkau padahal di hadapan Allah masih ada alasan yang nanti bisa disampaikan, tidak bisa melihat. Tapi jawabannya itu wajatul jannah fi ta'allumil Qur'an. Weh Syekh, ternyata saya mendapat nikmatnya surga yang Allah letakkan dalam belajar membaca Al-Qur'an. Bayangno niku Pak. Sing sehat. Kalau sampai hari ini maca Quran kok terasa hampa. Hampa niku menapa maksudnya Ustaz? Maca Quran gini ku esok-esok napa awan-awan napa sore-sore iki itu setengah lempir mawon, iki setengah mukae wis wakine dijejak-jejakke, boyoke diongkak wis kacamatane ganti ping swidak, gak cetha-cetha, gak enak. Maka introspeksilah, kenapa nikmatnya surga yang Allah letakkan di dalam Al-Quran kok belum dirasakan? Kenapa ngoten? Ada apa ini? Kalau orang yang tidak bisa melihat, orang yang buta aja Allah beri kok. Masa kita yang sehat bisa melihat, membaca ya cetha, kok maca sebulan kata pisan kok gak iso, kata menunggu nak Ramadan iku pun gotong royong. Sak Quran diwaca sak desa ya katam. Yo sak Quran 30 juz diwaca wong sak desa ya enteng. Masalah sing maca sak ngesong. Maksudku niku kenapa dalam setahun paling banter setahun ya minimal ya aja mung ping pisan. Iso ping pindho, ping telu, ping papat, ping 5. Apa ping 6? Coba nanti dikoreksi, betul dikoreksi. Dihitung-hitung, mumpung tasih enten kesempatan. Mumpung masih ada kesempatan, mumpung masih Allah beri waktu. Karena kalau kesempatan ini sudah Allah cabut, yang ada penyesalan. Maka nasihat kagem kula khususipun lan umumipun dumateng masyarakat ngesong, yuk kita sami-sami, kita bersama-sama. Kenapa kok sulit untuk menghatamkan Al-Quran setahun 2 kali? Ada apa ini? Kok tidak senikmat sebagaimana yang dirasakan oleh orang yang buta yang ada di Rusia? Kenapa ini? Apa sebabnya? Maka malam hari ini insya Allah akan kita pelajari satu contoh-contoh yang luar biasa yang sudah ditunjukkan para generasi salaf ini yang luar biasa. Ada seorang ulama salaf yang bernama Abu Bakar bin Iyas. Abu Bakar bin Iyas niku mirsani deleng sahabatipun ingkang namine Habib bin Abi Thabit. Jenenge Habib bin Abi Thabit. Napa sing dipirsani oleh Abu Bakar bin Iyas ini? Piyambake ngendika ngeten, ra'aitu Habib bin Abi Thabit sajidan. Jadi Abu Bakar bin Iyas ini ningali Habib bin Abi Thabit niku sujud.
Apa yang dia dapatkan? Ra'aituhu qulta maitan. Aku melihat sujudnya Habib bin Sabit nak wong deleng teko misalnya pun dugi ningali sujudnya Habib bin Sabit, maka orang akan mengira Habib bin Sabit ini mati. Karena saking khusyuknya, saking nikmatnya sujud, bukan karena keturun blabas turu. Bukan itu, tapi betul-betul karena beliau mendapatkan nikmatnya surga yang Allah titipkan dalam sholat. Yakni min tuli sujudi, karena lamanya sujudnya Habib bin Abi Thabit. Ada lagi kisah yang luar biasa yang ditunjukkan oleh, mungkin kita hafal, Imam Bukhari. Sinten? Imam Bukhari. Suatu saat piyambake niku salat dalu. Muga-muga mungkin mriki enten sing ngalami ngoten lho. Salat dalu fal sa'ahu zambul. Ketika pas sholat malam, Allahu Akbar, ternyata ada tawon sing ige patroli, ige melek, ngentup sebanyak sab'ata asyara, 17 kali. Jenengan ate dintup tawon, sokot nyamuk rasane wis ra karuan. Imam Bukhari dintup tawon ping 17 niku tidak terganggu dengan sholat malamnya. Apa meneh dibatalke, golek endi to tawon iki mesti ngentup aku? Enggak, tetap melanjutkan sampai kemudian selesai sholat. Piyambake sanjang ngeten, ungzuru kam adzani, tawon delengen awakmu ndek mau ping pira ngentup diriku? 17 kali. Niku kalau tidak merasakan nikmatnya ibadah sholat, gak mungkin dintup tawon. Gak kro kira-kira ngesong enek enten Pak Bayu? Langka bro. Karena kalau berusaha betul-betul mencari nikmatnya sholat, nikmatnya surga yang Allah letakkan, yang Allah titipkan di sholat, pasti ada, gak kerasa. Makanya yo latihan, nak pas enek nyamuk itu enak asing ngeten iki enten nyamuk ta. Oh gak ono, yo golek sing enek nyamuke lah ngono. Enek ngomah dhewe. Nah, coba nak kondisi enek nyamuk iki iso tenang apa ora salate. Coba ae. Coba yo gak bayar. Nah, enten meleh Imam Ahmad bin Harab niku luar biasa. Dan yang saya nukilkan adalah satu kisah yang disampaikan oleh Mu'ad bin Jabal, sahabat Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal niki sahabat Rasulullah yang luar biasa. Ketika piyambake niku badhe sedo alias mati, nangis. Kira-kira nak wong song nak ajeng sedo nangis gara-gara apa? Kira-kira gara apa? Gak ono ketahe wong song arek mati nangis, gak ono ketahe. Mboten enten. Mboten enten nggih. Ngerti-ngerti mati. Jadi Mu'ad bin Jabal niku wau, sahabat Mu'ad bin Jabal niku wau ketika pas piyambake niku badhe sedo nangis. Bukan karena urusan dunia. Waduh, bojoku iki ayu, engko ya bejo sing nemu. Bukan.
Bukan karena urusan dunia, duit akeh, ngopiye, bukan. Sahabat Mu'ad bin Jabal menangis ketika di akhir hayat beliau. Kata beliau, ketika itu orang-orang yang ada di sekeliling sahabat Mu'ad bin Jabal niku kepo. Kepo niku napa? Kepo niku napa? Mbah-mbah nak kepo niku rasa ingin tahunya tinggi. Nak mbah-mbah dhisik apa jenengene ya? Penasaran, pinisirin. Nah, orang-orang yang di sekitar ini kaget melihat sahabat Mu'ad bin Jabal kok kayak gini ya. Ada apa ini? Kok menangis ketika beliau mau meninggal itu, kok menangis? Apa yang menyebabkan? Apakah karena urusan dunia? Maka orang-orang yang di sekeliling beliau itu mengatakan, ada yang memberanikan karena rasa kepo yang ada di dirinya itu memberanikan diri untuk bertanya, faqila lahu ma abakika, wahai Mu'ad, apa yang menyebabkan engkau menangis? Janjane karena apa ngono lho. Kata beliau, innama abki ala dhama'il hawajir. Innama abki ala dhama'il hawajir. Aku ini menangis karena kalau nanti saya meninggal, saya rindu. Rindu dengan apa? Rindu dengan kondisi al-hawajir. Al-hawajir itu napa? Puasa di waktu panas. Kalau nggak ada dosen saking Arab niku nak kondisi Arab dek wingi niku panasnya niku sampai 40 derajat, kadang sampai 45. Kalau nggak ada dosen saking daerah Khurtum itu nyelope anduk. Nah pas musim panas niku anduk dicelope nek jeding dinggo metu 2 menit garing. Kira-kira ngesong panasnya ngoten niku. Ngesong panasnya ngoten niku. Gak. Saniki pinten panasnya enten ngesong? Pinten derajat? 30 enten 35 ya, misalnya 35. Nah yang dikangenkan oleh Mu'ad bin Jabal itu, saya rindu kondisi dimana ketika pas puasa itu musim panas. Padahal nak musim panas kondisi puasa niku berat napa enteng? Berat. Itu yang dirindukan oleh sahabat Mu'ad bin Jabal, menyebabkan piyambak itu sampai menangis. Aku rindu itu. Yang kedua kata beliau, wa qiyamil laili fisyita'i. Kalau nanti pas bimbing jamaah umroh niku sampai min berapa ngoten. Wademipol. Kata sahabat Mu'ad bin Jabal yang nomor 2, aku rindu qiyamul lail dalam kondisi musim dingin. Enten ngesong enten pas wayahe udan sregep-sregepe sewenenge pas tahajud enten enek. Oke Ustaz, iya mancal kemul. Sing akeh mancal kemul ning mboten. Insyaallah ngesong niku Masjid Manarul Iman kok masa mancal kemul. Yo mancal sajadah. Amin ya rabbal alamin. Jadi yang dirindukan oleh sahabat Mu'ad bin Jabal itu rindu. Kalau sudah mati saya tidak akan bisa mengerjakan sholat qiyamul lail dalam kondisi musim dingin lagi. Loh, pokoknya sing gak enak-enak lho. Pokoknya nak tiyang niku pun mendapatkan manisnya kelezatan surga yang Allah titipkan dalam taat niku, sing disenengi sing gak disenengi akeh wong.
Nak kula jenengan niku potongane niku nak waya adem niku enake napa? Enake napa? Mancal. Mancal kemul. Apa meneh jam 3 grimis. Udian aduh. Nah, potongane kula jenengan kan ngoten. Tapi berbeda dengan sahabat Mu'adz bin Jabal tatkala mendapatkan nikmatnya taat itu menginginkan sesuatu yang tidak banyak diinginkan orang lain. Dan yang ketiga itu yang diinginkan Mu'adz bin Jabal niku kados kula jenengan sing dilampahi dalu menika. Aku menginginkan bisa duduk bermajelis, bisa duduk dengan orang-orang yang menuntut ilmu. Kados kula jenengan niki lho. Dalu menika niku sing dikarepake sahabat Mu'adz bin Jabal. Setunggal napa? Lali gak etuk mulih. Lali dikoki masjid dikunci turu masjid. Sing iso jawab mulih dhisik. Sepakat nggih? Pak Abdul Khalik mangke jenengan kunci. Sing iso jawab mulih dhisik. Sing gak iso jaga masjid. Ayo. Pertama napa sing dirindukan Mu'adz bin Jabal? Nomor setunggal napa? Iki. Berpuasa dalam kondisi musim panas. Yang kedua, sholat tahajud di musim. Muga-muga jenengan kula jenengan kuwi saged niru. Sing nomor 3 napa? Bermajelis ilmu. Kenapa sekelas Mu'adz, Abu Bakar bin Iyadz, menurut Imam Bukhari niku orang-orang yang Allah hadirkan di muka bumi ini kok bisa seperti itu? Berarti kula panjenengan niku nak enten usaha peluang mendapatkan itu bisa. Ngoten lho. Syarate tenanan, serius, hanya mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu tidak didapatkan, niki mengke dugi jam pinten niki? Pak Bayu. Aja suwe-suwe. Mbon rambung entek. Mbon entek wektune. Wis to? Oh yo, jam 09.00 jarene. Waduh, kula mengke kebengen. Mbijing mucal e. Ya wis mengke materi rampung berarti ya selesai. Nah, mesti ada masalah. Mesti ada problem yang perlu kita selesaikan. Kula niku berharap, harapane masjid-masjid yang ada di seluruh bumi ini termasuk ngesong niku salat subuhe kaya salat amin ya robbal. Salat isyae ya kaya salat maghrib ya kaya salat lho akeh ngono lho. Wis masjide megah nak sing teko sithik ya naudzubillah min lali kaya apa bangun mesake sing wis sedekah. Kalau dimanfaatkan dengan maksimal sing sedekah ya seneng, pahalane ya oke. Lah daripada nganggur. Nah, maka perlu ada sebab-sebab agar ketaatan itu bisa kita rasakan kembali, hinggap kembali. Nak ndek ingi kok nikmate salat namung etuk separone apa setengah seperempate 1/10, maka setelah mengkaji ini harapannya kembali full 100% nikmat taatnya hidup kembali, salat ya kembali nih maca Quran ya kembali nih, salat berjamaah ya kembali nih, salat sunai ba'diyah qobliyah ya kembali nih. Harapannya ngoten. Terus apa perkara-perkara yang bisa menjadikan seseorang itu bisa mendapatkan kembali nikmat niku wau? Pertama, nomor 1 adalah kesungguhan.
Niki kula sebut KM3. Ngaten nggih. Niku sing gampang ngiling-ngiling niku M3. M3 niku napa? Kartu. Nah iya, pokoke kok gen ngiling-ngiling niku KM3. Mulih kudu apal KM3. K yang pertama adalah kesungguhan. Bagaimana bentuk sungguhnya seseorang dalam menjalankan ibadah? Sani kula tanglek. Enek wong enek ngomah, padha-padha enek ngomahe. Kerja selesai istirahat jam 11. Sing siji A niki mari leren langsung ngambil anduk, mandi, mantun mandi, wudu, tindak nyang masjid. Sing sijine kembali niku ke lagu niku wau, leyeh-leyeh enak tenan ambek mantuk-mantuk. Krungu azan ya iki azan, mengko ngenteni nak wis kok. Kira-kira sing sungguh-sungguh A apa B? A apa B? Lah kira-kira jamaah ngesong niku kategorine tasih A napa B napa sedaya A? Heh. Iki imame kudu dititeni mengkene, ditengeri ngendi sing B iku sapa? B iku sapa? Nah, maka nanti harus dirubah grade-nya. Dinaikkan. Nah niku wau. Kesungguhan itu akan melahirkan apa ketika orang yang sudah bersungguh-sungguh itu mesti ketika sudah sungguh-sungguh itu akan mempersiapkan. Persiapan kalau sungguh-sungguh niku. Kalau orang itu sudah bersiap-siap berarti piyambak niku betul-betul sudah merasakan nikmatnya ibadah. Kok enak wong iki nunda-nunda apa meneh mulek. Ngenteni teko niku nak nyang masjid nak wis komat apa nak wis komat oh iki komat engko ngenteni nek wis gerek rong rakaat. Oh berarti ini tipe B, perlu dikasih ilmu ini. Kenapa kok perlu serius? Allah sendiri loh sudah ngemutaken kula lan panjenengan sedaya wonten gen surat 17. Surat 17 berarti surat iki wis kita wis kudu mulai iki Pak Bayu. Wis gak dilanjutke iki. Surat 17 adalah surat Al-Isra ayat 19. Iki gak ono sing maca tak kon aku mulih tenan iki. Ayo, HP-ne aja Qur'ane. Saiki ngaji milenial iki gak nggawa Qur'an. Ngaji milenial iki sing gawa HP-ne dicekel dibuka. Kenapa usar kok dibuka? Mengko nek akhirat gen enek saksi. Oh iya HP ku iki dhisik nggih ngaji nek Manarul Iman nggih buka surat Al-Isra ayat 19. Lho. Pun kepanggih. Kono sing buka. Billahi taufik wal hidayah tenan iki. Nah, mun apal, wis gak usah buka, usah terus apal kok. Ya alhamdulillah berarti jamaah Manarul Iman wis hafidhah. Amin ya rabbal alamin. Gak perlu nggawa Quran amargi wis dawuhipun Allah ngeten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum masykura. Enten sing kepanggih nggih? Wis ketemu enten? Enten apa dereng? Enten apa dereng? Kono? Ya wis nang kono, ya wis. Sampun nggih. Oh pun ketemu, gak buka. Niki gen harapane niku mengke HP niku menghasilkan pahala maksud kula niku. Mengke enten akhirat niku saged bersaksi. Nah. Wa man arada akhirata wa sa'alaha sa'yaha.
wae rampung siji iki wis rampung, setengah songo masalahe. Wis wakil boyoke wis disendek-sendekke kok. Sisane mengke setahun yang akan datang pokoknya nak diundang meneh. Nah, siji tok sing kula bahas dalu menika. Barang siapa yang menginginkan akhirat diawali dengan ibadah yang hebat di dunia, wasa'alaha sa'yaha, nak kepengin tok ben wong iso. Dene kula tanglet jenengan pengen mlebu surga, pengen mlebu surga, gak pengen kita wong esong iki, gak semangat pengen mlebu surga. Oh Bu, jenengan pengen mlebu teng swarga. Oh, ibu-ibu ingin njaluke bapak. Dawuhipun Allah, wasa'alaha sa'ya. Ketika keinginan itu didukung dengan usaha yang serius, sungguh-sungguh, tenanan. Wa huwa mu'minun, dasarnya juga iman, faulaika kana sa'yuhum masykura. Maka orang ini akan mendapatkan balasan yang lebih baik atas usaha yang dia kerjakan di dunia. Itu surgane itu. Pokoknya serius, tenanan, jangan nyaut niki. Nyaut tenanan, salat jamaah, ngajine 5 waktune, sedekahe. Oh, insyaallah surga kagem jenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Karena serius, gak iso ngomong disambil lalu. Bahasane wong Jawa Timuran iku kan BONEK. Napa? Bonek. Zaman riyen niku mun enten setiang bonek. Zaman riyen niku. Sadurunge Persebaya punya bonek niku zaman Rasulullah niku enten sing pun tiang bonek. Sinten niku Ustaz? Orang-orang ahlul Yaman ketika mereka mau melaksanakan haji, ketika disuruh untuk membawa bekal, jawabannya napa? Nahnu mutawakkiluna. Bahasanya lebih keren, mboten bonek niku mboten. Kami ini adalah orang-orang yang bertawakal. Ning gak nggawa apa keliru. Wah, pokoke mlebu pokoke anak akhirat ya wis pokoke. Wis dipikir mburi, mboten. Sejak sekarang niku harus tenanan, ya ngajine tenanan, salate ya tenanan, sehingga apa yang dirasakan sahabat Mu'adz bin Jabal juga bisa kita rasakan, sehingga apa yang dirasakan oleh Abu Bakar bin Iyas juga bisa kita rasakan, apa yang dirasakan oleh Imam Bukhari juga bisa kita rasakan. Amin ya robbal alamin. Satu saja sing 3 PR. Masalah wis sak jam, meh sak jam. Kula nak ngaji gak luweh kaya sak jam. Masalahe wong iso fokus niku ya sak jam wis dikuat-kuatke. Asline bokonge ya wis. Lho ibu-ibu wis panas Ustaz. Kono penak kursine empuk. Nah nggih, mengke kursine gen Pak DPR mawon sing nggone. Kula mboten butuh kursi, yen kula wis kursine kewatah. Insyaallah niki ingkang saged kula aturaken menawi enten klintak-klintak atur kula nuwun agunging samudra panjenengan sedaya mugi-mugi ilmu ingkang kita kaji dalu menika Allah paringi ilmu ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Monggo niki doa nggih. Kita sami-sami ndedonga dumateng Allah SWT dengan doa yang serius, ojone sing dolanan HP, tapi betul-betul kita hadirkan doa itu dengan hati, sehingga apa yang kita doakan malam hari ini diijabahi Allah SWT. Amin ya rabbal alamin.
Monggo kita awali kanthi maos istighfar lumiyin. Astaghfirullahaladzim. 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 Istighfar yang sampai ke hati, rasanya niku ke hati, lezat, nikmat, tenang. Astaghfirullahaladzim. Mungkin sebelum ikut pengajian ini lesan kita menyakiti pasangan kita, ndek mau bentak-bentak, marah sampai pasangane. Malam hari ini kita beristighfar kepada Allah SWT. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Mungkin tanpa kita sadari tadi atau kemarin, pekan yang lalu, lesan kita menyakiti pasangan kita, omongannya agak banter sithik, pasangannya dari sakit hati. Maka malam hari ini kita awali dengan beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahaladzim. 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 Salajengipun kita mau sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. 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 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'iman hamdan ni'amika fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu ya Ghaffar ya Ghaffar ya Ghaffar ifir dzunubana ya Allah. Ifir dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ampuni segala dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah, baik yang masih bersama kami maupun yang sudah mendahului kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa pasangan-pasangan kami ya Allah, suami kami ya Allah, istri kami ya Allah. Semoga dengan ampunan-Mu ya Allah di malam hari ini ya Allah, keluarga kami menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Keluarga kami menjadi keluarga yang tentram ya Allah. Keluarga kami penuh dengan keluarga yang keberkahan ya Allah. Keluarga kami semoga dengan ampunan-Mu menjadikan keluarga kami ya Allah keluarga ahlul Quran ya Allah, bersama-sama kembali nanti di surga-Mu ya Allah ya Rahman Rahim. Ya Allah ya Rahman Rahim, semoga dengan ampunan-Mu ya Allah kami kembali mendapatkan nikmatnya taat ya Allah. Kami kembali mendapatkan nikmatnya taat ya Allah. Kami kembali mendapatkan nikmatnya ibadah ya Allah. Tentram ya Allah, hati yang tenang ya Allah, hati yang damai ya Allah. Tidak ada berat di hati kami ketika menjalankan taat kepadamu ya Allah. Lapang dada dalam taat kepadamu ya Allah ya Rahman Rahim. Allahumma sahhil umurana, Allahumma barik umurana, Allahumma la sahla illa ma ja'alahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbana taqabbal minna shiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tilawatana wa zakatana wa sadaqatana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallamu minna mutaqabbala. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul 'alim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maka menawi enten kelintang ngatur kula nuwun agung samudra panjenengan sedaya. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.